ya kan? Dada suaramu cemengkling kan? Ya moga-moga tak dongake suaramu ora rusak ya kan? Ya. Amin ya. Sandang panganmu kuwi moga-moga kuwi panjang umur selamat rahayu wilujeng ana ngendi papan kanggo nyambut gawe ya ka. Amin. Jenengan ugi menika Bapak. Ya. Ngake wong sing apik lan era. Ya coba kowe banyu masang ngendi? Jane wis metu wong bakul janur. Arenggo gawe kupat mestine ngono. Kabupate gedene sepadha sapa eka dibuntel janur. Kupate padha sinten? Padha kowe. Lah sing mangan sinten? Aku. Nanti moto-moto kae mendi. Ya apa ya amot. Apa ya amot? Moti dhewe cangkemmu kan ombo kaya bakong ngono. Oh iya. Ya. Raden. Dan suarane cah iki punya ciri khas. Yo kuwi delalah. Tur yo wis laris, terus kondang jeneng iki wis walalah wis kok ngendi-ngendi ndek bengi bar kok ngene besanku. Sangane oke mendi kowe, wis disawer ora kowe? Lho, ya tetap harus ta. Ya, iya. Besane mriko nyawer jenengan mboten. Kose lah kono iki. Karo kene iki beda kok kono karo kene iki. Bedane ten apa? Lah ya kono iki barang enek kene iki agek sepisan iki lho mbagong mudarke wong to. Nggih, Pak. Ya. Wah, padhe suyut. Pak suyut bareng jengklek kok ndi? Padhe suyut kok mburi. Aja lali, pancen aku tanggal 23. Tanggal 23 iki sapa? Ya aku ana lek suyut kuwi kan ngejop aku. Neng darah ngendi? Benda. Ya, ya lek suyut kuwi. Terus nek kan? Nyata lamun satria jodi pati.
bandeng dipangan ulah pisane mateng di kapakna. Genti parian nanu iya wakan kang diwadahi tampah nanggap dalan tengkleng sawah barokah kuse op op nggih nggih aliramane kaya malah saya melorot pripun pripun we mau buah klengkeng diwadahi tampah buah klengkeng diwadahi tampak dalange dengkleng. Lah nananan opo piye? Lah iya ya, beleni ya, beleni ya. Buah dengkleng. Buah apa? Buah dengkleng ya ora ning kono. Mosok oh, buah dengkleng diwadahi tampak. Buah klengkeng diwadahi tampak dalange dengkleng piyemu? Dalange nanggap dalang tengkleng insyaallah barokah. Wah wow, ngono. Ya ya ya. Nanggap dalang tengkleng insyaallah barokah. Ya ape. Ape we. Heeh. Tibano pikiranmu ya cerdas kok ya. Heeh, cerdas aku. Ya ya ya. Aku imbul. Lah aku ya gumun aku ya. Iya. Buah klengkeng diwadahi tampah nanggap dalang dengkleng mesti barokah. Ya ya awe awe buah klengkeng adahi tampah kuwi arek klenger ngono buah klengkeng kok diadahi tampah iki arep piye buah baleni ya baleni buah klengkeng diwadahi